Implementasi program unggulan Presiden Prabowo Subianto durung ngerata nyampe sekabe siswa di Indonesia. Kaya sing kedalang nih SMP Negeri Siji Kota Cirebon. Bagian sekolah iki sederungnya wis dilakukan uji coba makan bergizi gratis sing dipimpin Wan Tim Pres Wiranto pirang-pirang waktu mau. Tapi saking dina Senin 6 Januari 2020 durung oli dilakukan. Pihak sekolah ngaku durung oleh petunjuk teknis saking pemerintah daerah lan pemerintah pusat sing kaitan pelaksanaan MBG. Tapi saking kesiapan sekolah wis siap, kaya sedurunge jadi percontohan MBG. Ning dina kesiji manjing sekolah Swisa libur, siswa ngaku masih gawa bekal dewek-dewek saking umah kanggo oli ngehemat uang sangu. Tapi sebagian beli gawa lan ngarep program MBG oli gage diterapi kanggo siswa. Siswa ngarep program pemerintah makan bergizi gratis oli gage diimplementasiakan sing rata ning Kota Cirebon. Husan Sadra, RCTV, Cirebon.